Bismillahirrahmanirrahim. Para meso sugeng pinanggihan malih kalian wayang Republik ingkang dalu menika saren-saren mangayu bagya ajatipun Bapak Erianto kanthi pengajap mugi-mugi kula panjenengan saged mendhet hikmahipun leres saking perintah ing Gusti monggo dipun amal napa ingkang dados cecekanipun monggo pun tilar. Sopo gawe bakal nganggo, sopo nandur bakal ngondoh-ngondoh oeng pakerti. Sopo pakerti ini apa, undunduannya apa, sopo pakerti ini elek, undunduannya elek. Sing pakerti ini apa, ngondoh wonten swargo, sing pakerti ini elek, ngondoh wonten neraka, milo saking menika. Muga-muga kula panjenengan nampi anugrahing Gusti kang murbing dumati, saged nampi kanugrahan. Enteng lampai perintahipun lan nilar cecegahanipun gandeng wedhalipun sampun sawetawis dalu jam kula pun jam sedasa kirang seprapat mila kula panjenengan sekolah mboten perlu matur kata-kata namung ngaturaken sugeng pinanggihan malih lan sugeng midhangetaken. Kang Puspita Rum kasil ring samirono sekar kadung kandan yokongas mbawera rasrana ning driya langsung goro kajenge cepet pak nggih isine goro-goro ing dalu menika kula namung badhe crita sedelo kahanan ing donya lan pola tingkah ing menungsa mula padha diringokno sing ora gelem ngringokno titenono bar senen mesti goro-goro jaman reformasi kaum padha lali ngaji kaum padha ngeduwi kiai senenge mung padha nonton TV lan nonton VCD. Apa mana visi di luar negeri sing ceritane gambare ngeri. Mulane ke pemuda-pemuda wonten ing Sumberjo lendah mriki ana sing urung manten malah wis sembah iki, Guru. Alah, Guru. Guru-guru jaman majunge padha kemayu lanang wedon gayang guyu nang isor wit glugu kok mamer ke pupu. Nyang-nyangan 30.000. Guru. Goro-goro zaman makmur akeh ora jujur, ora ngisor, ora dhuwur, ora Jawa Barat, ora Jawa. Ora nang kantor, nang dapur nyatane wong tandur ya ora jujur nek ora diawasi ora mundur-mundur. Goro-goro zamane danake wong lali karo pangeran senenge turu nang dalan-dalan, eh bojone tangga melagu rayan, kuwatir ora uman. Ayo. Sirpeng goro-goro jemedul aakim ini terserah kulo wong wayang kulo kok ana mah ajeng nah, kulo wedalaken aakim aja ngedalaken markesot napa manis terserah kulo wong niki pakeme dhewek mboten nonton sing larang nggih napa nggih. Saudara sekalian, sebenarnya saya ini mau ngomong banyak ya, tapi oleh karena waktu apa boleh buat, yang terpenting apa, luruskan niatnya, sempurnakan ikhtiar, tawakal kepada Allah, betul tidak? Kalau kita beramal niatnya udah enggak benar, demi Allah kita akan kecewa bahkan sengsara di akhirat, betul tidak? Untuk itu jernihkan pikir,
beningkan hati untuk menatap masa yang akan datang. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati dari dengki, jagalah hati dari iri. Janganlah dengki, janganlah iri, karena kita akan merugi. Kembali ke led. Niki kadus lendah. Senajan to gering ning suarane atos wong pajeke urung lunas. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Tuku sapi keliru, waduh sarep ngaji ora padha. Swanten kendange kirang, Pak. Kendange kurang, terus orjene kirang. Nggih kula mbun cekap mbun. Tuku sapi keliru, waduh sarep ngaji ora padha. Tutunya dulur sing paling utama kanggone wong urip ning alam dunya. Mula aja sira banget-banget dulur nggon mubungak ning dunya, malaikat juru pati lirang-lirik marang sira. Olem lirik terserah kulo, jeng kulo buang, jeng kulo banting ya. Nggih, wong wayange dhewek. Kembali ke led. Bapak Ibu para rawuh, kakung sanga putri ingkang kula mekat. Karena wekdal sampun dalu, kulo badhe matur sekedhik mawon. Akhir-akhir niki Bapak Ibu rawuh kathah tiang sepuh sing nenes gara-gara putra. Malah wonten cerita tenggen kula, wonten tiang sugih nggadahi putra tiga, sugih-sugih sebab wong tuane mentingaken pendidikan umum, malah dadi sarjana-sarjana penghasilane kathah sugih. Nah tiang sepuh niku dilalah kenging setruk. Biasa Pak nggih penyakite wong sugih niku setruk. Nek penyakite wong melarat stres. Ditimpun kali milih monggo. Nggih, nuwun sewu Mas, sound system ngen kula ekone dikurangi sedhik men ora kungkung, tapi volumene ditambah sedhik men rada tambah enteng. Bu. Bu. Sugih setruk melarat stres. Gara-gara setruk omah didol, karangan didol, sawah didol, entek-entekan. Ning mbake wong kagungan putra sugih mantep lah. Aku iso nunut mukti karo putra. Jaman seniki mboten gampang. Wong tua nunut mukti karo putra jaman seniki mboten gampang. Putrane cocok mantune. Kadandang owel. Wonten mantune eman, putrane mbrengkunung. Napa male nek tiang sepuhe mban sinde mban siladan. Anak sing barep ngomong, "Yung, derek sing ragil mawon." Sang mriku kan nonton tanah gantungan. Bone wonten napa-napane saged ditung saking mriku. Jenengan mawiti kula pinten kali si ragil pinten, kan benten to delengene. Wong tuwa teng kemutan jaman alite nangis. Ujarku aku kepengin nang kene wae. Aku wis betah nang kene. Angger aku nang kene kan edek puskesmas, nek kono mriyang gampang ajeng kontrol cedhak nangger nang kono kan adoh. Aku arep menu sapa? Mbah Maricem. Masa? Kemudian sing ragil ngendika, "Yung, nderek kula mboten napa-napa. Ning kula kan paling mlarat."
karepe ngopeni biyung ning entuk tambahan ngoten lho. Zaman suwi iki tiyang ngopeni biyung mau pun etung-etungan. Mulane bagi waris kadang-kadang aku 3 tahun lho kowe ibune nderek kula. Gue ngobati entek semanten, wah dietung-etung. Padahal wong tuwa niki mboten nate ngetang-etung duit pinten-pinten kanggo putra, entek ora tau etungan. Anak niki sniki dandang etung-etung ngopeni biyung. Tapi teng mriko-mriko, ya sing pokok nggih mriki. Akhire malah ngendika nek mboten nderek niku kakak kamas mawon, teng mrikoan pegawai negeri turu mawon pun bayaran. Ibune nangis, jaran aku kok nangkel. Nek kono kon rene nang kene kon rono pripun? Nek kaya iki pancen dadi wong tuwa ora ono gunane. Tapi ternop beriak tau bati orang tau wetang entung aku kasih waktu ning bareng dadi ning bocah kok podo kaya ngono Gusti dosane kula aku kok digawe ngenes karo putu aku podo nangis temenan gitu. Masa wong tuwa ngenes gara-gara putra niki seniki kata malah teng kota-kota geng seniki kata tiang sepuh niku dilebetaken teng panti jompo setengah niki putra mboten seneng kepanggonan wong tuwa jadi mirip sandal nek dinggo-dinggo mboten dinggo titipaken jadi teng mereka kaya penitipan sandal. Teng desa-desa seniki kata putra sing kadang-kadang nyenggrang wong tua. Wong tua melakune pun tuyuk-tuyuk anaknya melakune. Anak lagi cerita ngobrol-ngobrol, wong tua nimbrung dia wong nimbrung mawon betul terus urusan. Teng wiki ngeng nopo sih? Padahal nang Al-Qur'an ngendiko ah ngendiko niku pun boten pareng. Kok nganti anak sing melakune? Ayo bocah cilik niki kaya niki masalah Gusti Allah mboten ridho mbok siguyah kaya ngapa mbok pinter kaya ngapa ane anak nganti anak nganti padha gawe ngenes wong tuwa aja kelakon dosa niku dianggap anak duraka anak sing duraka aja ngarep-arep surga woi. Nasibe anak sing duraka karo wong tuwa masa gepukan malaikat. Ning nggih wonten mawon teng mriku-mriku. Mulane kula sering matur kali ibu-ibu terutama pabrike bocah-bocah nek saged putra-putra sing kaya niku ampun dilairaken. Ngenes nggih napa nggih? Mulane teng Al-Qur'an diterangaken anak niku wonten werna telu. Siji ana sing dadi udwah dadi mungsuh nang donya mungsuh akhirat mungsuh nang donya kok dadi mungsuh nggih wong tuwa didik anak temen-temen ngopeni anak temen-temen nglairke anak ya ditewangi toh nyawa
ning bareng dadine anak kok kadang wani karo wong tua, wonten apa mboten? Dadi anak kok ngeneske wong tua, wonten apa mboten? Dadi anak mirangke wong tua, wonten apa mboten? Kata jaluk motor ngasah gobet. Tumbasakan motor mboten diati-ati malah dipreteli. Mbak motor ngebut. Gruwel. Masa akhirnya patang bulan mlebu rumah sakit sing ngenes sinten? Wong tuwa, anak mboten mikir. Patang bulan mari seketubin melayang. Senajan marine pun tengleng ngene iki. Masa nyeh, nah ini tengleng riko nyeh patang bulan, ini akhirnya gini lenceng mari, masya Allah motor wis entek didol tesi nyili motore tangga nih malah boncengan karo sisri dah jan ngebut ngebutan kruwel lanang wadon. Masya Allah gawang rumah sakit 6 bulan satu subin melayang sing rekoso sinten? Sing rekoso sinten? Akhirnya masya Allah ngintilalah mari malih encen wong nakal kadang-kadang nyawane awet. Masya Allah jadi buron nang polisi nggih mboten mati-mati dilalah nggih kata anak buahe masya Allah. Akhirnya jadi bandar narkoba, tangkep polisi. Niki ceritanya malah dipimpin langsung nang Pak Herianto. Nah. Akhirnya tangkep polisi lebok nang jeraji besi. Ya, nalah tang mereka depresi mati bunuh diri. Sing isin sinten? Kula nampun dilairaken. Ki jeneng jenenge Utbah nang dunya mungsu, akhirat mungsu, Pak. Jadi anggar anak nganti podo ra sholat, anak podo ninggal sholat, anak dodo rokok, anak podo nuwun seorang ngerti agama gara-gara kurang didikan wong tua, anak mongko nang akhirat protes. Malaikat, itu orang tua saya enggak sholat, enggak pernah ditegur, saya enggak pernah ngaji, enggak pernah dimarahin, saya tidak tahu agama, akhirnya saya masuk neraka gara-gara orang tua itu enggak mau mendidik saya. Kalau sekarang saya masuk neraka, saya minta orang tua itu bertanggung jawab. Wong tua dilarak mlebu neraka. Kudu arep mlebu surga wong ahli ibadah, wong salate mawon mempeng ning gara-gara anak bisa kelarak-larak neraka. Mulane sing jenenge anak niku amanah. Ora kena disepeleke, nggih. Nggih. Dunyane mungsuh, akhirat mungsuh. Mendingan mboten usah dilairaken. Maksud kula nek pun lahir dididik sing saestu napa malih butuh Quran, tungno Quran, butuh kitab, tungno kitab, butuh masjid, tukang masjid anggere wong adol masjid. Nggih, otak boleh Amerika, otak boleh Cina, otak boleh Jepang, tapi hati tetap Mekah, betul? Mau disekolahkan ke mana silakan, mau ke Jerman, mau Eropa, mau ke mana silakan, tapi agama jangan sampai dikesampingkan, betul? Niki mulane monggo. Mau dikuliahkan ke luar negeri silakan, tapi pendidikan agama jangan sampai diremehkan, betul? Mau dikhusus komputer, mau dikhusus matematika, fisika silakan, tapi Al-Qur'an jangan disepelekan, betul? Niki mana aja dadi mungsuh. Nomor kali anak wonten sing dadi zina, dadi perhiasan. Nang dunya nyenengaken ning akhirate mboten onten paedae. Nang dunya seneng dadi pegawai negeri, pas badan ulang tahun pasti kirim bingkisan. Ning bareng tiang sepuh pejah pun nate ndok, mboten nate ndongaaken. Wong tuwa nang kuburanmu ngenes. Kathah napa mboten, Bu? Kathah napa mboten tiang sing kaya niku? Nang dunyane nyenengaken, ning dheweke krana ora ngerti agama tiang sepuh pejah mboten nate ngirim donga, wonten apa mboten? Wong-wong tuwa kaya niku ngenes, sebab wong tuwa nek kecemplung nek pun pejah kaya kecemplung segara.
sing diharap-harap namung dongane anak, salah setinggilipun anggar anak podo lahir mboten dongake wong tua nangis tengah alam kubur, Gusti orang yono babar pisan. Anak-anak ora podo kelingan karo wong tua. Jaman nang dunyo kowe jan nyenengaken. Kuliah nang Gajah Mada kaya pinter dhewe. Uli beasiswa wong tuane seneng aku melu nang Jakarta kowe domo-domo dadi pegawe. Ning bareng aku wis mati ora tau kebutan karo wong tuane. Ya mangkene aku dadi wong tuwa nasibe duwe anak mung nyenengake nang dunya akhirat ora kemutan kowe. Meneng-meneng ke anak sing jenenge Zina, perhiasan tok nang dunya seneng. Anake do dadi dokter seneng, ngaji mohon cerita anak sebab anak nyeneng nang anggere ngerti agama wong tua pejah mboten nate ngirim donga wong tua teng mriku anane mung nangis nangis kaya wong kecemplung segara sing diparingi sambatan mboten wonten. Naudzubillahi. Lah sing nomor telu anak dadi kurota ayun, niki anak dadi penyejuk jiwa, nang donya nyenengaken akhirate nyenengaken, nikilah putra soleh lan saleh. Pramila monggo didongake moga-moga putranipun Bapak Haryanto ingkang nembe dipun akekai lan niki sampun salapanan dinten nggih nggih. Moga-moga sampun terjabut saking gadeanipun sebab anak niku lahir ceprot. Nuwun sewu fitrah nggih tergade nembe saged lepas saking gadeanipun menawi sampun disembelihaken wedhus lanang wedhus loro wadon wedhus siji niki sinaminipun sunah akikah. Nggih. Nggih. Muga-muga uwal saking bendu-bendu, uwal saking penderitaan, uwal saking sukerti sageda dari putra ingkang saged sukses dunia, sukses akhirat. Allahumma. Allahumma. Amin ya robbal. Pramila saking menika kula badhe pesen beberapa. Tiga mawon nggih. Nggih. Niki nuwun sewu kinten-kinten kula dipun paring wekdal ngantos jam pinten. Nggih pun mangke secekapipun mawon Pak nggih. Biasane teng ngen kula nek pun nonton tari besek niku gari tari Bali. Kadang-kadang nek mboten tari besek nggih tari piring niku. Tang ting tang ting tang ting niku berarti pun ajeng wangsul. Teng mriki mboten nggih. Berarti senajan beseke pun nyuwun krupuke anyes niku mboten napa-napa. Ngaten nggih? Pun sepakat nggih. Oh, monggo kinten-kinten diakhiri jam pinten pun kesepakatan mawon. Seniki pun jam jam 12 langkung nggih. Mumpung meneng atau jam 11 langkung seprapat kiat napa mboten? Kiat napa mboten? Pun mulane kula cepetaken mawon nggih. Monggo penggantikanipun Kanjeng Nabi manah ala walidun waladahu abdulun min adabin asanin. Ora ana warisan wong tua sing luwih utama dibanding warisan rupa budi pekerti sing mulya. Mulane kewajiban wong tua sing nomor siji ndidik anak budi pekerti. Mau diwariskan sekolahan silakan, mau diwariskan rumah yang megah, tanah yang luas, pendidikan yang tinggi silakan. Tapi sebaik-baik warisan adalah budi pekerti yang mulia. Betul. Betul. Niki nek cara Pak Zainuddin, nek cara Gus Pur dera sekalian, di dalam hadis itu dikatakan bahwa yang ter apa namanya, yang paling utama warisan orang tua kepada anaknya adalah warisan budi pekerti yang mulia. Itu aja kok repot. Budi Dah si nama siji adabin asanin ilallah, budi pekerti anak karo Gusti Allah. Rupane nopo iman, rupane iman. Nggih, nggih. Termasuk monggo putra putri gembleng
adab karo Gusti Allah, sembayang sing bener, maca Quran sing bener, sopan santun, niki penting. Kulane perintahe Gusti Allah, monggo saben wong Islam kudu nglakoni bab salat niku amal sing pertama kali diitung teng Gusti Allah. Sapa bagus salate, muga-muga iso surga. Allahumma. Ning sapa ngepodo ninggal salat senajan to niku nuwun sewu dadi lurah, dadi pamong sugih paribasane kok nganti ninggal salat aja kelakon dosa. Kanjeng Nabi nate ningali ana wong digepuki sirahe nganti pecah kumpul mali, antem pecah mali, nangis Kanjeng Nabi, niku sinten malaikat? Umate jenengan, umat sing kepripun? Umate jenengan sing dewasa mboten salat napa wonten kathah tiyang pundi? Lentah panggonane kowe. Jojo montap lir genetap kumejot padoneng lati netra kocak mangondarandir itepe maca kro bar topo gelap iblis lanat lakune pak wonten apa mboten tiyang mriki wong sing sehat ngaku Islam mboten salat wonten apa mboten rawuh napa mboten tiange dadi panganan kula iki buta ora sembarang buta dalang entus mesti mboten kagungan dalang kita toyan nggih mboten kagungan sebab napa buta niki gaweane dhewek godo geni rantai geni kelabang kures kala jengkingi sene senroko sing kanggo nyiksa wong sing padha ninggal salat. Nek ana wong lendak Sumberjo nganti padha ninggal salat aja kelakon dosa kebak-kebak. Bos. Iya. Ditingkatakan gitu ge. Bab sing kadang-kadang musala anyar, masjid anyar ning sing salat sami tiang bodol-bodol. Sing adon mawon mbae, Allah wah, Allah wah. Asyhadu an. Sarunge mun ngepir. Lawas mboten dikumbah. Kebutaken breng lah mambune. Baratan puji-puji nah san astagfirullah astagfirullah nyebut astagfirullah mboten saged astagfirullah astagfirullah mulane monggo niki kewajiban kula panjenengan saya putra-putra dididik salat nggih Bu umur 7 tahun dereng salat jewer 10 tahun kok dereng salat tabok sebab salat niku nek diundur-undur sangso diundur sangso abot nggone nglakoni mulane ana jabang bayu umur 50 tahun dereng salat niku diomongi angel alasane repot barang ngene mongke repot e wong garap sawah salat e sawah ya bayang apa
lagi tandur salat diundur undur apa meneh yen lagi tandur salat diundur undur sarang sarang salat lagi lari turun sholat aku neowin apa meneh yang lagi lari turun sholat aku ne terang terang sholatullah salamullah Allah toha rasulillah sholatullah salamullah Allah yasin habibillah sholatullah salat niki amal sing arep diitung pertama kali teng Gusti Allah. Mulane neh dilampahi nggih, Bu. Ya niki mirengaken wejangane sinden Laura. Monggo Mas Sinden. Monggo dados. Lima waktu raine ora pati halus ning suarane halus mulane dijenengi Laura lanang ora wadon ora